acara wadongannya mesti jas. Semoga cepat diberi momongan. Amin. Nek wedok ayune kaya aku. Terus nek lanang kaya bapake. aku wis ngarep ora kebagian. Lah kok nek ganteng kaya Pak Manajer bingung terusan. Aja. Pak Narya, masuk. Lah dereng nyanyi rene. Mboten nenggon riyen. Nggih, matur nuwun sugeng kondur Pak Narya.
niki napa kok nyuwune sintreng? Menika ending lagune niku Widodari Temuruna.